Dialeknya saben dino rasane ra karuan kopi lagi ning rasane pahit tenang mangan manggut lele ning rasane padha tempe apa kaya ngene rasane wong ra duwe cintaku mbok yo sampun len nesu lah kondi nganggo majuju emanen bagus ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan kahanane kubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ancanine saben dino ada Elvisa apa itu banget cintaku kok yo sampun len nesu kabeh iso ra usah nganggo majuju emang paras bagus muda beda karo atimu ngono tendangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan kahanane kubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ancanine saben dino janji to kasih mama cintaku kok yo sampun len nesu kabeh iso rasa nganggo majuju emang paras muda beda karo atimu rungokno tendangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan
Ini mang judulnya apa Mas Aman? Sabar.